Kita kondi Lah gak teko kangean lah gak pirang dina lah ade nang kene. patang dino nih. Aduh ya termasuk ya petang dina lah gak teko nggon. Lah. Tapi kok numpak saiki cilik ngene lah. Enak ya. Iku pirang dina numpak iki ya. Lah biasanya pirang dino iki? Jek nek ro bengi gak ya. Lah. Lumayan tuh iki. Banyak tenang. Atus tenan iki yo. Lah auto soyo ngene ya. Ora ora pikire iki. Kok kaya ngene penake di pasti. Tumpakane kok penak men. Iki atas. Kok ngerti iki cek tanggone. Pertengahan Bali lore itu. Lore iki. Lah Kangean. Lah kene lagi ora pisan nih kok. Kalau bloke balik. Cek nek